Bapak nu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wongnya saiki jek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu guyon, "Mbah, apa ijazah ben sugih." Lah, dia si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang ngapal Quran, orang syariat, nyongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawah panen, mbok apa, lah umumnya orang. Bapak itu orang Quran, inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca, ada dua, entah mbok makhluk gaib, mbok jin, mbok dua sak kresek. Iya, jadi kan butuh duit nih lho. Bapak itu jalan pintas, namanya apa? Jalan apa? Agar terus mendapatkan pemberitahuan video baru, silakan subscribe dan aktifkan tombol lonceng. Dalam surat Al-Anbiya itu semua ceritanya Nabi dipaparkan, termasuk cerita Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, Nabi semua nabi. Dan semua nabi ini punya komplain, dikomplain oleh Tuhan. Kalau bahasa saat ini dikritisi oleh pilihan sikap yang paling ideal, yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang tidak dikritisi itu hanya satu, ini kok Abul Anbiya, Nabi Ibrahim saja. أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Hanya itu saja. Sebab itu yang ada اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل Ibrahim. Mau teng surat Anbiya dijelaskan betapa miskinnya Nabi Ayub. Melarat gudigen mambu nganti dibuak ning gone pekarangan ya, di luar kampung. Ngono ditinggal bojone sekuwere semua macam-macam sekerere. Tapi ketika adekne bojone usul, "Ya Ayub, mbok donga Pangeran kersane jenengan sembuh." Jawab Nabi Ayub, "Aku lara pirang tahun?" 18 tahun. "Sehat piro?" 80 tahun. "Aku izin ke Pangeran. Loroku mbek sehatku jek akeh apa?" Jadi dungane ngenteni nek 80 apa? Aku lola dadi kiai sini ge ora lara, tapi yang eling Nabi Ayub nu meriang. Pengen ngeluh itu ra tiba. Wong lara lagi seminggu gegere ra karuan, padahal sehate puluhan tahun plekak. Jare Nabi Ayub wis ra mlebu. Artinya sampean kalau tidak niru Ayub lewat kere pun tidak jadi wali ternyata. Sudah kere nggak jadi nopo. Parah nih, parah. Tapi Nabi Sulaiman kebalikan, dia itu nabi yang tidak pernah punya masalah sosial ekonomi maupun kepangkatan, karena dia lahir sudah jadi putra mahkota. Kalau Nabi Dawud untuk jadi raja karena berhasil mateni sinten? Jalut. Tapi kalau Sulaiman sudah bin Dawud, jadi dia mulai kecil langsung pun putra nopo? Mahkota, terus langsung jadi raja. Itu diceritakan Al-Quran ketika dia mengalami satu peristiwa, burung hudhud itu cerita nak nenggone Yaman. Saba nu nak sakniki derek pundi? Yaman. Yaman nu sing sakniki niku riyen kaum Ad. Kaum napa? Ad. Yen istilahnya Saba terus mundur Ad. Badhe kaum Ad dimusnahkan semua, terus wong Arab darani Hadramaut, kota napa? Mati. Bareng singgoni Sayyid Ali Al-Muhajir, Sayyid Ali Al-Uraidi, golongane para habaib, ora darani Hadramaut, terus darani napa ya? Gila, nama Yaman itu diambil dari sebagian pinggiran Ka'bah. Sisi Ka'bah ana sing darani rukun apa? Yaman itu tafaul karena arah ke Yaman. Gila tapi sebagian pendapat. Walhasil Hudhud itu cerita, saya ini menemukan seorang ratu perempuan yang memimpin kerajaan dahsyat تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش. عرش عظيم Bilqis itu dalam tujuh pintu gerbang. Jadi kamar pribadi ini ning jero ruangan sampai tujuh lapis. Sistem keamanan sampai apa? Tujuh. Saking supaya aras singgasanane dekne gak tersentuh oleh musuh sampai tujuh napa? Walhasil Hudhud cerita ngoten dari Nabi Sulaiman, "Tenan Hud ceritamu?" "Nggih." "Ya wis. Tak cek cek kowe goroh ta ora?" Walhasil ketika Nabi Sulaiman memastikan bahwa ceritanya Hudhud itu benar, dikon kirim surat. Iki tero ning sinten? Bilqis. Ratune jenenge napa? إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني napa? Terus kira nek mbok no surat, nek ditampa, ثم تول عنهم، فانظر ماذا يرجعون. Kamu dekat-dekat situ, tapi yang kira-kira masih dengar reaksinya Bilqis. Bilqis akhirnya cara sakniki konsultasi mbek para punggawane. إني ألقي إلي كتاب كريم. Aku entuk surat. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن. Alhasil Bilqis akhirnya konsultasi, أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. أفتوني في أمري, coba kami beri saran. Saya tidak akan memutuskan sebelum kamu-kamu ini memberi saran. Kata pasukannya Bilqis, karena mereka merasa yang terkuat, قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد. Kita ini biasa perang, kita ini orang-orang kuat. Terserah Bilqis memutuskan apa, tapi yang jelas kita-kita ini orang kuat, siap perang. Dari Bilqis, tidak, jangan perang dulu, kita tes, kita kasih hadiah. Kalau Sulaiman menerima, berarti dia hanya seorang raja. Kalau dia menolak, berarti dia seorang apa? Nabi. Walhasil terus kirim hadiah, wow. 1000 batangan boto emas dikirim teng sinten? Nabi Sulaiman. Nah, terus sing cara Siti Jenare, sing Sasmita Gaib niku wong lanang dipacaki wedok, wong wedok dipacaki lanang. Jadi kok cerita Syarif Hidayatullah mbek putri Cina sing hamil darani meteng, sing ora meteng, sing ora meteng darani napa? Hamil. Nah, akhirnya entuk wahyu kan tadi itu. Ya, engko ceritanya bodoh Nabi Sulaiman gara-gara anak anak Bilqis entuk apa? Wahyu kan. Jadi mulai dhisik iku Nabi yo ya ditetuali sama bar menang ya terus napa? Wahyu. Riyen dereng enten undang-undang niku, kriminalisasi niku. Mergo Nabi ku langsung di bawah hukumnya Pangeran. Saat ini ulama di bawah hukum negara, jadi nasibnya lebih siap. Padahal cara Siti Jenar gak ngono. Siti Jenar bareng dipanggil Kali Joko, dipanggil, kamu dipanggil Raden Fatah. Siapa Raden Fatah? Dia raja di Demak Bintoro. Atasan kita semua. Saya ini wali, atasan saya hanya Allah. Saya ini wali, jadi atasan saya hanya Allah. Kalau Allah yang nyuruh, saya ke sana. Nah, saya ngomong di Raden Fatah. Iku ya cangkem elek tapi ono bener. Nah, kula niku ya termasuk setengah wali teh setengah wong syariat. Artinya nak wae bayar pajak ya kula bayar pajak. Tapi kula sebagai wong sing parek Pangeran niku tetep mau ngrasa di atasan. Ini ku presiden, ya bupati. Atasan kula ya tak anggap ya Pangeran. Cuma Pangeran di sunah ning dunia ono bupati, ono presiden. Nah, kalau ngerasa di atasan repot. Napa? Pun walhasil akhirnya ketika Bilqis ngirim hadiah sedemikian rupa wau. Nopo, 1000 batangan emas. Nabi Sulaiman krungu, mergo informasi kan gitu. Dekne gawe nopo, konblok nopo? Konblok 7 farsakh nopo 9 farsakh saking emas. Wes ngono dekne dikawal beberapa pasukan sing numpak kuda. Lah, kudane dibeno nguyuh ning kono, dibeno ngising ning Cuma pelecehan kan. Padahal emas sing saking Bilqis dibungkus rapi, ditata rapi, diangkut sedemikian terhormat. Napa? Emas lho diangkut sedemikian apa? Terhormat. Mau mas kawin ero gede 10.000 dihias. Mahar ning Jawa peralatan alat sholat ae gegere ning hias. Saya mas 2 gram peralatan alat sholat gegere ning hias. Padahal cara Nabi Sulaiman itu didesain sedemikian rupa, ana kewan-kewan ning kono sing dadi tunggangane para punggawa isih ngising uyah ning kono. Bareng pasukane Bilqis langsung meriang, lah ya mas iki tak angkut tuh piye, ning kene digo nguyuh. Meriang. Walhasil akhirnya ketika ketemu Nabi Sulaiman, ketika memberikan hadiah, Sulaiman lebih sombong. أتمدونني بمال. فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم. Aku itu sugih-sugih wong. Mas-masku ning dalan-dalan tak nggo dalan. Tidak sih. Sikil cek buka emas tak nggo. Wong kowe nggo emas cek seneng. بل أنتم بهديتكم napa? Dan ini ilmu sing kula tiru. Abu Yazid Al Bustami, ulama-ulama dulu itu begitu. Jadi nak ono pejabat ngekek duit, ditakok. Duit itu damel nopo? Iya, kangge ini. Nah, jadi kan gitu butuh. Nggih. Ketoke luwih pengalaman jenengan cara nganggo duit di bank kula. Mereka alasannya jenengan ngekek duit kula ben sepundi, jadi ben tambah kathah. Nggih, jenengan pek mawon, kersane duit jenengan tambah kathah, mboten usah kekno ku. Kesuwen nak ditampa kula, terus kula ndongakno tambah kathah, kesuwen nggih dhuwit niki jenengan beto malih kersane tambah kathah. Wong jenengan sedekah kula tujuane ben tambah kathah. Lah jenengan, kula boten usah, kula boten nate kepengin tambah kathah. Tapi ya ora hikmah, dadi akhire wong sing ape sedekah ning Abu Yazid Abdul Qadir ora wani muni ben tambah kathah. Kudu wis tenan. Bukan bertambah kathah dibalekno. Kan kasusnya jenengan wis butuh untuk pengen tambah napa? Tambah kathah. Nggih, pertama alih ben boten kalong blas aja jenengan. Walhasil ini kula cerita. Apa yang dilakukan Nabi Ayub, yang dialami Nabi Sulaiman, itu cara Sahibul Burdah. Kitab ini dipakai oleh ulama seluruh dunia. Bahkan sebesar Sayyid Muhammad saja kalau Madhu Rasulillah sering merujuk kitab ini. Ini dikarang oleh Imam Busairi. Imam Busairi atau Imam Busiri, nak Jawa darani Imam itu Busiri. Itu sering dipakai tafaul oleh para kiai karena di sini semua nagamanya itu Madhu Rasulillah. Dan dianggap madhunya itu yang terbaik. Jadi di antara syair-syair yang memadhu Rasulillah, muji Rasulullah, yang terbaik itu nagoman itu Syekh Namun Busiri. Karena dikombinasikan oleh faham sufi kelas A. Okay. Faham sufi kelas nomor A. Buatan berbau si A, ya ada berbau ahli sunnah, pokoknya kelas A sufi ini. Yura ya sunni, yura ya apa? Si A. Misalnya begini, Imam Busiri ngomentari وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من ya. Nabi yang terlalu mengagung-agungkan kemiskinan sebagai media taqarrub ilallah itu juga ujung-ujungnya itu kriminal, pidana. Miskin itu baik dari segi bahwa orang miskin itu tidak makan syubhat, orang miskin tidak ngambil uang korupsi dan sebagainya. Baik. Dari segi menjauhi segala syubhat haram, miskin itu, tapi kamu akan merasa bahwa miskin itu adalah sebuah kriminal, sebuah pidana. Nak wong tua meloro ra iso ngobatno, ana kiaimu kelaparan ra iso ngekeki beras. Kamu sadar bahwa media pakai jalur miskin ada kriminalnya, yaitu tidak bisa berbuat sama sekali saat ada keharusan-keharusan berbuat. Misalnya kere banget, roh yatim kere, padha kene jung sepuntene. Rombok meloro wis kejet-kejet. Mak, mati wae mak, ora iso ngobat. Kan ngeri. Tetap ada sisi kriminalnya. Paham ya? Ada sisi apa? Kriminal. Makanya miskin teman-teman oleh Nabi terus dikomentari ya tetep ngono iku wis كاد الفقر أن يكون apa? كفرا. Ngobatno mboke kok milih mati. Wong mbok-mboke dhewe, mak, mati wae, ngobatno ya ora aku. Sampean ya wis tuwa wae. Ya pancen ra diomongno, tapi atine ngono. Justru ra diomongno ki tak munafik, malah dosane tambah loro. Dosa melarat ra iso ngobatno ya dosa ning atine arep-arep mati. Nah, dari segi ini miskin itu masalah. Sebab itu Nabi sering ngendikan كاد الفقر أن يكون apa? Bahwa kemiskinan itu dekat dengan kekafiran. Karena banyak orang yang punya sifat netral, misalnya perempuan. Perempuan itu butuh makan, butuh lipstik, butuh apa saja. Kadang netral. Andai kan dia jadi pegawai pos atau PNS, dia mungkin tidak menjual diri karena masalahnya dia itu uang. Yang netral ya, yang tidak soleh betul ya tidak jahat betul ya. Yang masih nopo. Akhirnya ujung-ujungnya dia terjerembab ke dosa menjual diri karena miskin. Dan dia mendapatkannya rezeki hanya lewat itu. Ini termasuk miskin akhirnya menjerumuskan dia ke lembah nopo itu. Artinya saya katakan netral begini, andai kan dia dapat rezeki yang lain, itu mungkin tidak sampai sini. Makanya mengecualikan sing soleh. kelas A meskipun miskin tidak zina, atau yang mentalnya nakal meskipun juga ya tetap zina. Ini contoh yang netral yang masih dipisah dipengaruhi uang. Banyak contoh-contoh miskin yang akhirnya masalah, yaitu kelihatan di bab jihad. Kabeh sahabat itu nangis. Ketika Nabi mewajibkan jihad dengan perlengkapan perang, itu sahabat-sahabat yang marah mesti nangis. تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Karena perang itu dengan begitu banyak peralatan, energi, persiapan dan sebagainya. Tiap ono kewajiban perang, sahabat semua melarat itu nangis. Karena mereka sadar tidak bisa berbuat banyak. Artinya apa? Kalau kamu menjadikan miskin sebagai media تقرب إلى الله dan itu satu-satunya, ternyata juga banyak masalah. Sehingga nggak bisa ditiru. Malah kalaupun ini benar, ya kata yang ngarang Burdah itu tetap hikmah. Miskin itu terbaik dari segi tidak makan barang haram, dari segi باب الكف dia baik, tidak makan barang haram. Tapi ada masalah. Lah, ini oleh Burdah disebut نقطة العلم. Apa yang dialami Nabi Ayub hanya sekelumit ilmu, sekelumit hikmah. Begitu juga yang dialami Nabi Sulaiman. Untuk senang Allah saja kok nunggu kaya raya gitu. Mayoritas orang kan tidak kaya. Kalau untuk senang Allah harus kaya dulu, orang nggak bisa senang Allah semua. Karena untuk senang Allah harus kaya. Saya tuh punya banyak tetangga di Sarang, di Rembang, di mana-mana kalau survei. Sebagian masyarakat, kiai itu bar tahajud, esuk mulang Quran, bar iku duha, bar duha ning madrasah bar iku. Sebagian masyarakat yang tidak dolim-dolim amat ya, mereka orang baik loh ya. Kecuali wong nakal pancen ra seneng kiai. Nah, kiai kami ibadah pilih, Gus. Dia ini ora mikir blonjo. Ora mikir napa? Belanja. Dia tidak mikir uang harian. Artinya ternyata kiai yang mapan juga tidak jadi percontohan yang baik. Karena kemudian masyarakat yang soleh yang tidak mapan menganggap kiai sregep ibadah itu dipenuhi ibadah karena dia berkecukupan. Umpama di era kecukupan, Gus, macul sik lagi kelar sholat. Ya bercocok tanam dulu baru kelar ngajar karena sholat. Intinya, andaikan dia itu mapan semua, tentu orang akan bilang bahwa mereka tenang ibadah, tenang ngajar karena berkecukupan. Itu juga tidak contoh yang baik, paham ya? Paham ya? Itu juga tidak contoh yang ya, Rasulullah itu tidak begitu semua. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا ولم يدانوه في علم. Kalau Nabi itu bisa dua-duanya. Beliau ketika perang Khandaq, perang Dzatil Usra itu ada cerita paradok dan itu Nabi benar-benar بحر العلم, lautan apa? Ilmu. Kita tahu dalam perang itu Sayyidina Utsman itu nyumbang 50 kuda, sekian ratus onta, sekian ratus أربعة آلاف دينار. Cara tani hampir 4 miliar. Sumbangan di sinten tadi sinten? Sinten Sayyidina Utsman, Tolha, Zubair. Itu rata-rata sumbangannya di atas 200 juta. Sahabat yang miskin-miskin itu sampai kurma satu saja diisep orang dua, saking miskin. Ada yang bawa kurma satu ikat. Dan dalam perang itu diceritakan Nabi itu saking laparnya itu perutnya diganjil mbek watu. Lho, umpama Nabi ku nakalan, lha opo ganjil watu nyembelih unta sitok bar. Kenapa Nabi tidak jalan pintas memotong salah satu kuda atau unta, kemudian menyelesaikan masalah kelapa? Jadi di cerita itu kan mestinya kita-kita sebagai kiai, sebagai ulama kan paham paradoknya. Di satu sisi diceritakan sumbangan begitu melimpah, di sisi yang lain Nabi ini kelaparan. Sampai napa ganjel? Lah, itu Nabi Muhammad. Beliau sebagai pribadi yang seorang nabi, seorang rasul, dia sadar betul kalau dunia itu tidak ada artinya semua. Sehingga dia sebagai kapasitas nabi, sebagai orang dekat Allah, ya sudah dia miskin, tidak ada masalah. Tapi beliau sebagai pemimpin besar yang harus dengan persenjataan lengkap, dengan perlengkapan yang komplit karena ngadepi pasukan besar saat itu Romawi, harus lengkap secara syariat. Nah, kita ngeten ora bener kabeh. Nabi Ayub tentu tidak akan kuat ngadepi pasukan Romawi. Menghadapi bojone ora kuat. Paham ya? Nabi Sulaiman juga tidak koordinator yang baik karena kemudian nanti yang dianggap hebat Nabi Sulaiman saja. Karena dia perang pakai pasukan jin, pasukan setan, pasukan kewan dan sebagainya. Kapan dia didik umatnya kalau jalan pintas begitu? Paham ya? Mulane dinyak Imam Busiri itu ولم يدانوه في. Itu tidak ada visi ilmiahnya, kekuatan gitu itu tidak bervisi ilmiah. Jadi kita Nabi kekuatan itu ora nganggo visi napa? Jadi gampangane koyo kula nek kiai melarat terus mergawe kelar mangan kan macem ono visi ilmiah kiai nggih teladan nak kelar mangan mergo Umpama kula tukang sulap. Jam salabim terus sugih. Lah kan ben niru piye? Lah Sulaiman itu jalan pintas ngono iku mergo dekne mimpin pasukan jin, pasukan setan. Kurang mutiara ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا. Setan dikongkon golek mutiara. Kurang bangunan jin kon kerja roan ngelembur. Wah, pokoke setan intine Sulaiman jalan pintas kabeh. Paham? Jadi guru-gurune Deddy Corbuzier. Mulane dinyek, ambek saya bilang umpama sisi kebaikannya Sulaiman itu hanya satu, bahwa semua kebesaran itu ternyata tidak dipakai selingkuh, tidak dipakai zalim, itu saja. Tapi itu bagaimanapun hanya نقطة العلم, titik ilmu, tapi tanpa visi. Bandingan dengan Nabi Muhammad, sing sugih itu ana sugihe, rupa-rupane iso bina Sayyidina Utsman nyumbang kekayaannya untuk perang. Sing kere koyo Ruhin yo ora tomak terus njaluk sapi disembelih sitok. Tetep dekne jihad senajan to nggawa sak genggaman kur. Sehingga uang yang melimpah dari para donatur kaya tidak nggo makani Ruhin. Mergo Ruhin yo nggawa bekal de. Artinya apa? Sing kere yo jihad. Sing sugih nggih napa? Nabine ora kedung sangan enak-enakan nyembelih sapi. Kere bareng-bareng toleransi mbek Ruhin. Lah itu jenenge بحر العلم. Nabi memang orang yang luar luar. Kulo nu ora akeh lah tak tiru. Kulo nu melarat secara pribadi. Kulo sebagai ulama, sebagai wali, sebagai orang dekat Allah itu ya biasa nganggep dunia kurang artinya kan. Ojo wali cara versi ini sampean, wali cara versi sampean kudu keramat, kudu heboh. Wali cara Quran itu gampang. Allah seneng wong mukmin, الله ولي الذين apa? آمنوا. Asal kowe mukmin itu senengi Pangeran. Ya cuma tingkat seneng ini kan sesuai kadar iman. Iman mbek ngontak ngantuk, mbek bingungan ya Allah senenge ya. Iman kok aman. Jadi gampangane ini lho, Pangeran mbek sampean jagal ini mulai kenal aku, mulai roh donga kok amen cerita kepentingane wae iku kapan roh kepentinganku jadi. Sampean donga ora nglapor kepentingan ya. Kowe tau donga ngene, "Ya Allah, saya ingin melihat Indonesia yang sregep sholat, sregep jamaah," kan gak tau. Kepengen yo ra utang, sugih. Pokoke sing mbok laporo kepentingan pribadi. Allah sebagai zat yang mimpin alam global, kowe ku nyamuk. Ah, pribadi ora penting. Lara, oke. Malah napa? Lara. Kalau balik iman ini. Imam Busiri itu imam yang dianggap cara madheh ning Rasulullah, muji Rasul itu yang paling komplit berdasar ilmu napa? Hakikat. Sehingga visi kayak Sulaiman itu memang ya beliau hanya soleh gitu saja akhirnya. Tapi tidak punya visi ilmiah, visi pembinaan, visi tarbiyah. Bagaimana umat bisa dibina dengan model sim salafi? Tidak bisa ya. Ra iso kowe didik umat sebagai ulama kiai terus didonga apa terus duit teko dhewe dikirim jin, mas batangan dikirim. Mungkin kowe jaduk sebagai pribadi, tapi itu tidak tokoh yang baik. Begitu tidak tokoh yang apa? Kulo nu anak kiai, jadi ngerti tenan sanad-sanadnya. Bapak nu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wongnya saiki jek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu guyon, "Mbah, apa ijazah ben sugih." Lah dia si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang ngapal Quran, orang syariatnya ongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawah panen, mbok apa, lah umumnya orang bapak itu orang Quran inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca ada dua entah mbok makhluk gaib mbok jin, mbok dua sak kresek. Iya, jadi kan butuh duit nih. Bapak terus keluar dari kholwatnya itu. Pas itu ada ibu, ada saya. Wah, wali ku ora kasil. Wali sing ijazah. Wah, wali ku ora kasil. Masa aku ora wali bener. Jebule wali awur-awuran. Nah, ngene aku ya iso jare. Hanya bapak itu menolak itu. Dan saya setuju oleh perilaku bapak itu jalan pintas. Namanya apa? Jalan apa? Kita ini punya nabi, Nabi Muhammad, bukan Nabi Sulaiman. Mulane Nabi, Pangeran Nabi Sulaiman pisan ora dibaleni, bahaya kanggo umat. Penting Nabi kan Nabi Sulaiman harus ikut tok. Serasa dibaleni, paham napa? Gak usah napa? Mulane Burda ngenyek, ولم يدانوه في علم. Mereka itu tidak mendekati Rasulullah sama sekali في علم, baik dari segi visi ilmiah, ولا كرم, tidak dekat sama, jauh sekali. Karena sisi kayak Sulaiman tidak bisa tarbiyah. Coba sekarang santri-santri yang mondok sama Kiai Jaduk yang sing salabing. Mulia men golek akik keris ora dadi wong. Paham ya? Ora arah dadi wong. Kiai ini kon tobat dengan dani ini. Ya kadang payu antike langsung tak wakeh. Ayo kadang kuwere tenan. Itu udah ada jangka panjang. Sebab itu Nabi ora ana ning gone Quran أن اتبع ملة Sulaiman ora ono. Sing ana أن اتبع ملة Ibrahim apa? Jadi ternyata di Quran itu ada tradisi komplain, tradisi kritis, meskipun tetap menjaga husnul adab. Rasulullah di antara para nabi-nabi itu diceritakan semua. Tapi pada akhirnya yang jadi pilihan Nabi itu hanya Nabi Ibrahim. أن اتبع ملة Ibrahim apa? Selain itu mereka hanya orang-orang baik, tapi tidak bisa ditiru. Kayak Nabi Ayub. Nabi Ayub itu miskinnya baik, karena saat miskin tetap ibadah, tetap senang Allah. Tapi kelihatan tidak ada gunanya saat ada kewajiban yang berkait harta. Misalnya aku lo melarat, apa? Gak subhat apa? Tapi ketok salah ya. Nek mbokku lara ora iso ngobatno. Ana cah yatim melarat ndak bisa bantu. Ana nabine disio-sio wong kafir ora iso bantu. Ana kiai ini kelaparan ora iso. Kayak apa nyesalnya kita kalau kita miskin ngerti nabinya tidak bisa bantu. Artinya ada sisi salahnya kan, ada sisi negatif. Sebab itu miskin juga tidak contoh yang ideal, paham ya? Tidak contoh yang apa? Tapi kesugihan kalau Sulaiman jalan pintas juga ada contoh yang ideal. Dan itu kalau cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad. Lah, Burda itu punya karangan, ya, di mana kehebatan Nabi Muhammad itu mencolok sekali dibanding para nopo. Jadi nabi-nabi itu ya orang soleh yang boleh diikuti. Tapi kelas ilmunya itu tetap ولم يدانوه في علم, tidak bisa mendekati ilmunya Rasul. Lu coba sampean banding. Gara-gara pakem ilmunya Rasulullah, visi ilmiah beliau, konsep konsep ilmiah beliau yaitu sing diekspresikan lewat Al-Qur'an Al Karim. Islam iso urip ning Irian Jaya. Ning Timur Leste yo agak Islam. Bahkan saingane Krisdayanti ku yo napa? Islam. Mboten sing wedok itu kok dinekakan secara napa? Islam. Islam iso bertahan ning Amerika, ning Eropa, ning Jawa, ning kelompok dhewe Islam bertahan. Mergo konsepnya Quran. Umpama Islam iku anut model Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi entek nggih agamane napa? Entek. Iku hebatnya visi. Termasuk barokah barokah visi nikah, visi rahim. Wes ta, kowe gedeng poligami lah. Islam kececer ning ndi gara-gara Wali Songo rabi ning ndi. Ning Kamboja ana kerajaan Islam sing dikenal do titip Putri Cempo. Putri Cempo udah bojone wali, akhirnya malah ana sing anak turune Syarif Hidayatullah ning Cempo ya pirang-pirang, ning Kamboja, ning Cina ya pirang-pirang. Bahkan koyo ceng, wewe wakilan nasabe dok Kanjeng Nabi. Ke sahabat itu ning Mekah ya rabi bareng semantang ning Cina ngene apa? Mulane iku nak dikriminal aku ya cocok, wis rawani wae kriminal bareng. Tapi intinya itu visi yang bahkan secara moral gak pantas. Tapi akibatnya ketahanan Islam ternyata lewat fakta-fakta itu, paham ya? Kulo ora terus nyari atau poligami mboten dong. Nah, sampean poligami ora nambahi visi Islam, malah hancur keluarga. Bener kanca kula. Nulung wong wedok sitok iku sunat, Gus. Loro ya luwih sunat. Ora ngarah loro, Gus. Entuk sitok nek sitok ucul. Jadi gak iso nulung wong loro, mergo sing sitok napa? Empah. Jadi lewat ngaji niki ben sampean ngerti. Ternyata hubungannya Nabi Sulaiman dengan jin dan hubungannya Nabi Muhammad dengan jin itu luar biasa jauhnya. Sitok bermental kapitalistik, iki wong kerja golek mutiara, golek inten. Ambek Nabi Muhammad kenal jin didakwah itu luar biasa Nabi. Mana kula tambah suweneng Nabi Muhammad. Ini was pokoke jos tenan nabiku. Kula tambah bangga. Ya sampean tak warai carane bangga. Ora mau jumlahe maca selawate ra bar-bar, gak tau paham. Wis ngono ujung-ujungnya kabul kaja. Wah. Jebule nyelawatine Nabi ku kompensasional to. Dul, dul seneng Nabi ya. Maca selawat arang-arang ayo. Jalukane pirang? Subhanallah.